Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira famal khilatu fama mongko iku apa al khilatu tawi khilah tawi reka khilah iku reka daya izan indam nalikane kana aduun bihadad darari kullihi. Fama mongko iku apa al-khilatu ta khilah utahe ngreka daya idan indem nalikane anane musuh kita rupane setan bihadad darari iku tetep lan iki bahaya sing kaya ngono diterangno wingi iku. Nana kedua kita fi hadal aduwi endam iki mungso. Wa malan iku apa tadbiru utawi ngatur dan nyiasati fi amrihi endam perkarane hadal aduwi. Dalam perkarane iki mungsuh rupane setan wasune adu iku ammah apa nafsul ammarah bisu ya ora setan niku nafsul ammarah bisu nafsu iki ora setane. Dadi nek kowe takon fa ingkulta jare dawuh Imam Ghazali kowe takon piye kados pundi carane tiyang niku saged lepas ngreka-ngreka nalikane jelas nafsu niku musuh kita sing sangat berbahaya. Lantas pundi carane kita ngatur nyiasati dalam perkara nafsu niki, padahal nafsu niku jelas musuh kita nanging menyatu kalih awak kita. Fabayyin lana dzalika maka mertelakno sapa sira lana maring ingsun maring kita zalika mengkono-mengkono al-khilah lan tadbir. Kula suwun jenengan kersa jelasaken terus pundi niki carane kita saged terlepas terhindar. Mereka yasa carane kita ini selamat. Fa'lam mangka warwa sapa sira ana ingsun niku dakarna wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali sak temene aku wis nutur fima dalam barang takadama wis dhisik apa ma nutur ana amroha ing sak temene perkarane nafsu asirun niku angel. Tak tutur wingi sudah saya jelaskan kemarin bahwa nafsu itu urusan nafsu itu paling sulit. Sabun tur angel tegese angel asir sabun niku padha maknane mutaradif. Sabun tegese angel sulit. Ila yumkinu karena ora mungkin apakah ruha maksa nafsu. Ora mungkin apa maksa nafsu bimaratin kelan saambalan. Kasairi adai kaskarine pira-pira musuh-musuh sing ketok menungso ape ngancam kan kita bisa melawan secara langsung nek kita duwe kekuatan atau menghindar carane piye kita supaya ora dijangkau karo musuh mau. Tapi nafsu iki kan menyatu karo menungso. Mulane ora mungkin wong iki mau iso secara langsung maksa nafsu. Idhiya al-matiyatu wal-alatu karena utai nafsu itu al-matiyatu tumpaan. Nafsu itu merupakan tumpaan tunggangan wal-alatu lan alat.
wal alatu lan alat sarana wakilan dan dawakan inna Arabian saat temene Arabi setune wong kang bangsa di wong bangsa penduduk penghuni desa iku Arabi. Inna Arabian jane wong bangsa penduduk desa iku wong desa. Bukan orang-orang yang berpengalaman, orang-orang pedalaman itu Arabi. Orang yang berdomisili di tengah hutan, orang yang di ujung-ujung desa, di pojok-pojok desa sing terpencil itu namanya Arabi. Inna Arabian jane Arabi sing kang bangsa penduduk desa. Ta'ali insanin bi khairin. Ta iku ndongaken sapa Arabi insanin mari menungso bi khairin kan bagus, kan kebagusan. Dan seorang Arabi, orang desa, orang yang berdomisili di satu desa yang terpencil, doakan pada orang lain manusia doa baik. Faqala maka ngucap Arabi, kabatallahu ta'ala kul aduwin naka illa nafsak. Ini rupa dungane kabatallahu ta'ala kabata. Muga-muga gawe asar, gawe ino, atau ngasoraken ngino Allah subhanahu wa ta'ala. Kula aduin ing saben-saben musuh, siap musuh laka kedhe sira ila nafsaka kejaba nafsu nira. Ini doa seorang yang tidak pengalaman. Doa orang-orang yang bukan termasuk orang intelek, orang yang berpendidikan, orang yang mengikuti zaman teknologi dan perkembangan zaman ini, tapi orang desa, orang-orang yang lugu. Doanya pada temannya, pada orang lain mendoakan baik, tapi doanya ya kabatallahu ta'ala. Jadi nyadari orang walaupun sebodoh manusia seperti orang Arab itu termasuk orang yang dianggap orang tertinggal, terpojok. Orang desa-desa itu petani, orang-orang yang penduduk desa itu biasanya enggak begitu mengikuti teknologi, enggak mengikuti zaman sekarang, zaman-zaman yang sekarang sudah banyak berubah. Nah ini mereka masih lugu, masih polos. Kabat Allah mendoakan kabatan, mudah-mudahan Allah menjadikan hina setiap musuh kamu. Tak dongakno kowe musuhmu kabeh kalah, musuhmu kabeh bakal hina, bakal kalah, tapi illa nafsa kejaba nafsumu. Di sini dia sadar, nafsu itu enggak bisa dilepas, enggak bisa terlepas, tetap akan susah orang menaklukkan secara totalitas nafsu itu enggak bisa. Pasti masih ada bagian daripada nafsu bagi setiap kehidupan manusia. Kecuali orang-orang yang sudah memang yang tinggi derajatnya seperti Nabi lah, itu lain lagi. Nabi maksum. Hanya kalau orang yang sudah bisa, yang bisa mengalahkan secara totalitas, secara menyeluruh nafsu itu ya Nabi. Karena Nabi sudah diberi kemampuan tersendiri oleh Allah. Tapi selain Nabi susah, tak mungkin akan bisa secara totalitas. Pasti masih ada bagian sedikit apapun pasti ada namanya bagian nafsu dalam hatinya. Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Itu ketika namanya Mistah, sahabat. Mistah itu seorang sahabat yang ketika itu pada zaman Rasulullah masih sugeng. Itu orang yang tidak punya. Mistah itu orang fakir, punya keluarga, punya anak. Tapi Sayyidina Abu Bakar begitu terpanggilnya karena kepeduliannya,
Mistah ini dijatah dalam kehidupannya oleh Sayyidina Abu Bakar. Diberi jatah untuk kehidupannya, diberi untuk biaya hidupnya sebulan sekali dikasihkan. Dikasih seperti kalau itu gaji, kalau PNS, tapi ini bukan gaji, pemberian dari Abu Bakar, kepedulian Abu Bakar, dijatah setiap bulan. Karena enggak mampu. Tapi ketika ada namanya hadisul ifki, ada berita bohong, hoax pada saat itu, hoax itu mulai zaman Nabi. Ada hadisul ifki yang menghebohkan orang sak Madinah sehingga di situ banyak sahabat yang Masya Allah terpancing, terpengaruh dengan hoax ini. Apa itu hoax? Ketika Rasulullah pulang dari satu peperangan, itu Sayyidah Aisyah itu kan ikut. Itu kan pada satu waktu mau pulang, kalungnya hilang, jatuh. Sudah siap mau berjalan, sudah naik kendaraan semua, nggak tahu pegang kalungnya kok hilang. Bilang sama Nabi, ini kata Nabi, ini kalau saya hilang, ya sudah cari dulu kamu cari, sudah temani namanya dengan orang yang terdekat dengan Nabi yang disuruh suruh melayani, suruh untuk mengawasi Sayyidah Aisyah itu namanya khadamnya, namanya Sofwan. Jadi sahabat Sofwan diperintah Nabi, kamu Sofwan itu dampingi Aisyah, suruh cari kalau kalungnya dicari. Karena bisa dia berangkat dulu, sudah mau berjalan, mobilnya sudah tinggal berangkat. Ya, taunya di situ sudah berangkat. Sofwan pakai kendaraan unta sendiri, dapat kuda barangkali, nggak tahu waktu itu kuda apa. Sayyidah Aisyah dengan untanya yang disebut sekedupnya, sekedup itu yang disebut sekedup bahasa Jawanya itu, sekedup itu seperti rumah kecil yang ditaruh di atas unta. Cukup untuk 2 orang biasanya duduk. Jadi seperti dukar itu kan ada anunya itu, ada payonannya, ada rumah-rumahan. Tertutup. Sekedup itu yang tertutup. Ada tutupnya, ada lampunya. Dicari ketemu. Pada saat itu sudah menjelang maghrib. Udah sampai maghrib cari nggak taunya itu terselip di satu tempat, yaitu di bawah di sebelah batu gitu jatuh. Akhirnya ketemu, berangkat, diantarkan. Sayyidah Aisyah dengan Sofwan, dan mungkin itu dengan supirnya Sayyidah Aisyah pada saat itu, atau mungkin supirnya karena unta atau dokar itu ya, andong itu kan ada supirnya, kusir namanya, itu namanya supir. Nah itu kan sudah larut malam, sudah gelap. Kemudian berjalan di situ papasan dengan satu sahabat yang usil, sahabat yang berbau memang munafik. Nah, disinilah kemudian sahabat itu menjumpai bahwasanya Sofwan bersama Sayyidah Aisyah. Diberitakan di Madinah bahwa Sayyidah Aisyah dengan Sofwan selingkuh. Wah, udah selingkuh, ramai itu. Sama Sayyidah Aisyah juga dimarahi pada saat Rasulullah ketika datang. Nah itu namanya hadisul ifki, ada di hadis Bukhari, ada di Riyadhus Shalihin juga ada. Namanya hadisul ifki, berita bohong. Itu panjang ceritanya. Nah itu ketika itu kan banyak sahabat terpancing pada saat itu ada berita hoax itu, termasuk di antaranya terpancing adalah Mistah. Mistah ini orang yang dijamin atau orang yang dipanci, yang diberi kehidupan lewat Sayyidina Abu Bakar. Setiap bulannya dijatah makanannya semua, dikasih uang untuk keperluan anak-anaknya. Akhirnya Sayyidina Mistah ini terpancing juga ikut menyebarkan berita bohong akhirnya. Sayyidina Abu Bakar tahu, Mistah ikut-ikut memberitakan tentang berita bohong ini.
Lah Sayyidah Aisyah itu kan sampai nangis-nangis datang ke Aisyah. Sayyidah Aisyah itu sampai tidak bicara sama Nabi. Nabi juga agak pada saat itu namanya berita seperti itu pasti ada dampak bagaimana dalam mental seorang, walaupun benar atau bohong, tapi begitu mendengarkan pasti ada dampaknya, ada reaksinya. Nah, tapi Rasulullah kan sebatas hanya ya mendengarkan dan juga bagaimana barangkali ini berita itu belum pasti benar, belum pasti bohong. Namanya al-khabar kal-ghubar, berita itu hoax itu. Makanya orang enggak boleh begitu kedengar berita langsung bilang pada temannya, enggak boleh itu. Kamu jangan gampang dengar dari teman atau mendengar berita kemudian kamu pindahkan pada orang lain, enggak boleh itu. Sebelum kamu pastikan benar atau tidak yang diberitakan tadi. Itu dalam Al-Qur'an kan begitu. Kan fatabayanu dulu tabayun. Jangan kabulamatan indallahi antakulu malata bukan tafal lagi ayatnya apa hadis, dosa besar orang yang memberitakan sesuatu tanpa sepengetahuannya, bagaimana itu hadisnya ada. Nah, akhirnya Sayyidina Abu Bakar juga setelah tahu bahwa Mistah tergelincir ikut terpancing dan akhirnya katut ikut-ikutan memberitakan berita bohong, menyebarkan berita bohong. Sayyidina Abu Bakar akhirnya spontan marah. Loh, ini nafsu. Marah langsung sumpah Sayyidina Abu Bakar. Sumpah, saya berjanji, saya sumpah mulai detik ini Mistah tidak akan saya kasih jatah lagi. Saya putus, enggak akan saya kasih bulanannya, saya putus, enggak akan saya kasih uang lagi. Enggak akan saya kasih biaya lagi hidupnya. Sampai sumpah begitu. Nah, tapi kan itu kan kalangannya orang tinggi, orang besar, sahabat, dan itu Nabi. Kalau pada zaman Nabi semua itu Allah yang ngurus, gitu loh ya Bu. Langsung dari Allah, sehingga pada saat itu ternyata itu berita bohong itu juga sampai pembebasan Sayyidah Aisyah tentang adanya itu benar-benar hak. Rasulullah kemudian sudah yakin kalau itu memang hoax setelah Allah memberitahu semua ayat turun. Sayyidina Abu Bakar ketika marah akhirnya bersumpah tidak akan kasih makan lagi kepada Mistah dan anaknya, istrinya. Nah itu juga karena pembawa nafsu. Akhirnya juga tuntaslah masalah. Pada saat itu dapat petunjuk langsung dari Allah juga turun ayat. Allah nurunkan ayat yang khusus untuk Abu Bakar. Jadi ayat yang khusus diarahkan Allah mengingatkan Abu Bakar langsung. Jadi diingatkan langsung oleh Allah lewat Al-Quran. Itu orang-orang besar, orang yang dekat dengan Allah gitu. Nah, itu sampai kalau hari kiamat, kalau orang punya kedekatan kepada Allah, dekat dengan Allah, itu pasti ada petunjuk dari Allah langsung. Ada larangan langsung dari Allah. Seperti Abu ya Guru Sayyid Muhammad itu setiap mau pergi itu pergi kalau sudah dapat izin, enggak pergi kalau enggak dapat izin. Jadi misalnya mau pergi itu ada izin langsung. Mau pergi kemana saja, mau ke Medina, mau ke apalagi ke luar negeri, mau lakukan begini, kadang mau pergi karena diperintah, kamu pergi sekarang. Nah itu dari Allah lewatnya Rasulullah. Dia spontan langsung dikasih tahu oleh Nabi, kamu pergi enggak apa-apa. Gitu. Kamu jangan pergi. Nanti biasa lewat santrinya yang ngasih tahu, bukan beliau sendiri. Ada santri teman saya itu yang juru mimpi khusus. Juru mimpi, setiap mimpi. Tanyakan kepada Rasulullah gimana saya boleh pergi gitu. Jadi, memang santrinya itu dilatih untuk khusus itu. Jadi ada juru mimpi santrinya. Jadi kiai juga besar. Jadi, nanti pasti ketemu Rasulullah, jangan pergi. Jadi kalau nanti mau pergi suruh wiridan dulu, suruh sholat, nanti sebentar gitu nggak tidur, hanya berapa jam berapa menit kira-kira
Selir kalau mengantuk gitu sudah nanti datangi Nabi, kasih tahu itu guru kamu jangan pergi, itu Ustaz Muhammad jangan pergi, ya enggak jadi pergi. Jadi ada petunjuk. Hanya kalau orang bisa semakin dekat dengan Nabi, semakin dekat dengan Allah, pasti petunjuknya langsung dari Allah. Tapi kalau orang itu dekatnya dengan nafsu, petunjuknya dari nafsu. Dekatnya dengan setan, petunjuknya dari setan. Makanya Allah negur Sayyidina Abu Bakar. Apa itu tegurannya? Ayat turun. Wala ya'tali ulul fadli minkum wala ya'tali ulul fadli kum was'ati itu. Jangan sekali-kali bersumpah orang-orang yang mempunyai kelebihan harta benda, mempunyai kelonggaran, keleluasaan dalam harta benda. Jangan sampai sekali-sekali sumpah itu tidak kasih makan, tidak memberi kepada orang-orang yang telah diberi. Ya, artinya jangan sampai kamu putus. Itu langsung ayatnya kan panjang itu. Nah itu teguran-teguran seperti itu. Kalau itu zaman Nabi, zaman sahabat langsung ayat temurun. Sekarang enggak ada Al-Quran sudah habis. Temurun turunnya ayat sudah enggak ada, putus, wahyu putus ketika Nabi sudah tiada, sudah enggak ada wahyu langsung. Yang ada tinggal ilham yang diturunkan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang semakin bersih, hamba-hambanya yang dekat, hatinya yang jernih. Orang yang patuh enggak pernah berbeda dengan Allah, tidak pernah nulayani Allah. Itu namanya orang-orang yang dekat pada Allah, itu orang yang nyocoki Allah. Artinya enggak pernah berseberangan dengan Allah. Kalau itu perintah ya tetap dikerjakan, itu larangan dilarang, dan enggak pernah meninggalkan Allah dalam hatinya. Selalu bersama Allah terus dalam hatinya. Itu namanya nafsu, contoh nafsu itu. Nafsu itu alat tumpaan. Makanya nafsu susah. Wala yumkinu ihmalu, halan orang mungkin apa ihmalu yang membiarkan nafsu, ngenggurakan nafsu itu, ngenjarakan nafsu, ngejarno nafsu, membiarkan nafsu dimaratin kelawan sambalan, dijarno diihmal, itu artinya kita tidak peduli, kita jarno. Ihmal itu artinya enggak kita perhatikan, enggak boleh, walaupun satu sekali saja enggak boleh, kita harus tetap waspada. Itu maksudnya. Wala yumkin orang mungkin wa ihmalu apa menjarakan atau membiarkan nafsu bimaratin kelan ambalan sepisan, itu enggak boleh. Lima kali dorori, harus kita selalu waspada terus. Artinya lima kali dorori hakrono panggonan bahayane nafsu, karena nafsu selalu ngajak kejelekan. Orang selalu menghambat melakukan kebaikan. Padahal juga ada nafsu itu ya ngajak yang senang-senang, yang bebas, yang enak, hidup bebas bersama keluarga, bersama teman-teman, mau berpoya-poya, pokoknya sudah itulah. Dan yang enggak maunya nafsu sudah enggak usah ibadah, karena ibadah itu juga perkara sesuatu yang berat. Gitu. Jadi kalau nafsu kan pilihannya kamu tidur saja, jangan jamaah, jangan sholat itu. Fatahtajum maka butuh sapa sira ila tariqin maring dalan baina tariqaini kang tetep antara dalan loro, karena susahnya sulitnya nafsu itu dibutuhkan dua jalan ini, kata Imam Ghazali. Turabbiha wa tuqawwiha biqadri ma tahtamilu fi'la kulli khairin. Fatada cuma butuh sapa sira ila tariqin maring dalan baina at-tariqain kang tetep antara dalan loro. Tar turabbiha ay al awwalu ngono tekan kawitan. Iku turabbiha ngitik-ngitik sapa sira. Ngrumat secara halus kaya ngrumat bayi ngene kan lho. Iku jenenge nyitik-nyitik. Diikuti wong ngomong bayi, nyitik-nyitik bayi itu didik anak-anak, apalagi anak yang masih belum akalnya belum sempurna, yang cenderung itu mesti susah orang
ngitik ngerawat anak, ngerawat yang masih kecil-kecil apa saja. Bagaimana cara kamu ngerawatnya? Susah sekali. Harus kamu ikuti apa kadang ya suatu saat harus kamu ikuti kemauannya. Tapi jangan kamu los dan lain sebagainya. Turabia niki ayat awal dari dua jalan tadi. Turabia ngitik-ngitik sapa sira, ngrumat sapa sira, ngerawat sapa sira yang nafsu. Dirumat waktu kawiya, di nyitik-nyitik dididik, dadi apik tapi bukan orang rumat tambahnya sesuai karo karepe rumat iku cek nurut kowe. Cek iso dadi bayi atau anak cah cilik mbok didik, mbok itik-itik, mbok ya mbok ulangi sing apik, cek akhire dadi apik, dadi nurut karo kowe. Jadi nafsu yang ngono mbok ngitik-ngitik mbok rawat yang baik, mbok didik, mbok belajari sing apik-apik sehingga nanti bisa patuh pada orang tuanya yang yang mau didik atau yang merawat tadi. Turabia ngitik-ngitik sapa sira ing nasu wa kawiyan nguwatake sapa sira ing nasu bi qadrima tahtamilu lan sak kira-kirane barang tahtamilu kang nanggung apa nafsu filakuli khairin ing nglakoni saben kebagusan. Jadi dididik, dikuatno, dijak nglakoni apa sing apik-apik. Cah cilik yang ngono dipelajari tapi ora dipleter, ora sampai di tentekno sampai engko ayahe ya dikai hiburan, disenengno. Lho ngono dadi dididik sing nglakoni apik-apik diulangi ngaji. Tadi ngene iki leren mari ngono engko kayak apa sing dadekno senenge. Itu kawiya bi qadimah tahtamilu fi lakuli khairin ing nglakoni saben kebagusan wa tutibualan gawe apa sapa sira ing nafsu ngapesaken sapa sira ing nafsu wa tahbizual ngeker sapa sira ing nafsu ala haddin ngasih wates maula tatamada kang ora ngliwati apa nafsu ora kang ora ngliwati apa nafsu ing had la tatamadahu asalim la tatamada kang ora ngliwati apa nafsu ing had fa anta mangkau te sira min amriya sing perkarane nafsu iku fi ilajin jadidin dalam nandangi jadidin kang sanget wa nadhanan ningali natifin kang alus. Jadi iso mbok siasati nafsu iku iso. Jadi apa jenenge ngambek bareng ngono, kaya cah cilik ngene lho. Kadang nafsu yo ngambek bareng, kadang muring-muring bareng, apa-apa dibandingi. Nah, itu bisa terjadi pada seorang, nanti nampak pada orangnya, perilaku orang itu kan gitu. Oh, nafsunya itu muring-muring, nanti muncul sikap perilakunya wong iku mau. Jadi kaya dadi nafsu gak ketok nang jerone menyatu karo wong iku mau. Lata sama jagang orang liwati apa si nafsu ing had fa anta mutasilakum filajin fi amrin amriyasin perkara nafsu iku filajin tetep nandangi sading sangat panau nanangen-nangen dan ningali latifin kang alus ora oleh dikasar waksa sarano niku langsung mari ngono moh. Dadi ku akeh wong niku mau cara spontan mulane wong iku cara nglakoni apa wae iku kudu di sistem nganggo cara tadrij itu tahapane ora langsung munggah ora langsung spontan wis masih iso spontan paling jelok wae kemarin ngono wis moh nafsune banggel istilah nafsune ku banggel wis gak gelem wis kaya mogok kaya hayawan nek kon mlaku wis moh si suwambono ya moh lha kan ngono kaya cah cilik ngene kan kadung nek kadung cah cilik banggel cah cilik kadung moh wis kadung apa ngono iku diapa-apakno niku wis
Sampai sambok ana dipecuti diano ya wis gak iso. Ndadekno sadare nafsu yo ngono. Kadung ngono iku mau. Mulane kudu dadi akhire mbayani wonge iku mau akhire disenampake nang ngene wonge sing di nafsu mau. Kemandakan mulane kita kudu ngerawat nafsu dhewe kita. Lah nek kita biyen jek cilik lak wong tuwa. Lah saiki kita iki wong tuwa biyen sing aranane cah cilik, diarani sing dididik apik kabeh. Dadi sekali ku wong tuwa biyen didik anak iki didik fisik, didik atine, didik nafsune. Lah kita saiki tugas kita kudu ngadepi nafsu dhewe, kita ajak sing apik. Kita latih nglakoni kebagusan sak mampune, kita lemahno, kita keker. Aja sampai nglakoni perkara-perkara sing melampaui batas, ya kadang kala ya disenengno gak apa-apa, tapi aja sampai nglakoni perkara sing sampai di batas-batas yang melanggar syariat begitu. Jadi harus kendalikan terus. Nah, nafsu itu akhirnya nanti nembok umbar menjadi bolos perkara sing nyenengno los wae ta. Sing asale ora melanggar syariat, suwe-suwe melanggar syariat. Melanggar syariat itu artinya kaya disenengno nafsu ku moh karepe wis nglakoni ibadah, wis ninggal ibadah. Sumada karena kali nutur sapa insun bi amrian perkarane nafsu antul jimaha. Sumada karena kali nutur sapa insun nomor loro waktu dhaifu iki wasani ya turabbiha wa tukawiya qadimat tahtamil fi'l kula kan wis waktu dhaifuha wa tahbizu nomor wasani kutut ifu wa tuwalan nglemahaken gawe lemah gawe apa sapa sira nafsu wa tahbizu al hadin tatamada iku mau sumada karena kali nutur sapa ingsun fi amri anta perkarane nafsu antul jima bil jami taqwa nutur fi amri mau antul jimana antul jimaha bil jami taqwa tak tutur maneh di antarane cara-carane ing dalem ngadepi nafsu wong menyiasati nafsu wong ngadepi nafsune awake dhewe iku perkara nafsu mau di antarane apa antul jimaha maka katakan nutur supaya ingsun bi amliya nutur antul jimaha ing arep yen to ngendaleni ku naleni sapa sira ing nafsu bilima takwa kelawan taline kelan kendaline takwa wal wara ilan wirai kudu sing seti nek sapa talani sing siset mbok rante gak metu saka takwa gak metu saka wirai nek iso mbok taleni nggo takwa nggo tali takwa tali wirai akhire apik tapi nek taline kendor kelawan tali takwane tali wiraine mekender apa maneh tugel wis ucul ya bedal kon dindi wis ilang takwane ilang wirai itu hasil al-faidah ini kerana ngasilaken sapa sira al-faidah ini faidah loro jaminan kabeh saya iso ngendhalekno iso nguatno nglakoni ibadah apa sesuai karo kemampuane nafsu mau mbok latih sing apik lan mbok penggak nglakoni sing bangsa elek-elek mbok lemahno mbok keker jika liar kaya hayawan kudu wedhus kudu mbok cancang tuntun mbok gorono sajen gak ana cancangane wong iku wis lulut kene gampang mbok ngalor mbok ngidul arep melok mbok petaki gak sadit tambah gak apa-apa tapi nek rajane jemberotan sithik-sithik wedhus iku mlayu berot rono ya kudu mbok cancang terus mbok tuntun rono tulun nangko nang sithik tapi aja mbok waksa barang wis wayahe kadang-kadang iku ngambek bareng ngono ya akhir kadang bedal ana sing akhir lari terus lepas tumadan faingkul lamun ngucap sapa sira inna hadhi sedune iki nafsu iku dabatun padha karo hayawan padha karo tumpakan nafsu iku padha karo hayawan nafsu padha karo ya tumpakan kaya sapi kaya unta kaya wedhus dabah mau jamuhun kang nakal itu tumpakan nakal
Babaimatun naraja kaya rumangkang kebo sapi sobatun kang angel jaran dengan niku. Babaimatun nan satu menaiki nafsu iku baimah. Baimah iku lumangkang raja kaya sobatun kang angel sakisatun sakisah ya sakisatun kang sakisah iku maknane sakisatun kang ala pekertine sakisatun kang ala pekertine patake ku elek wedhus ku elek patake dolan mangan gak ana lerene drembo wis gak pokoke anggere ana ning ngarepe dibuangan terus. Gak leren mangane kok. Watake ke ya lek watake. La tangkadu li jami ora nurut apa sing nafsu li jami maring kendali. Iku asline nafsu iku yang niku mau akhire mestine asale wong hayawan niku nek awan diwapi-wapi ditaleni kan karepe mah. Nanti kudu paksa becekal ya ape mbok taleni karepe kudu mlayu. Ora gelem nurut, ape mbok kendaleni mbok taleni iku gak karo tampan ora antip karepe ya emoh. Iso ana kepen iso iku mau haywan wis cul-culan wis bebas gak ditaleni dicancang ben ngono. Wong dicancang kan jen berat. Ana je ucul. Ada yang melompat nek pagare tanggane ngentekno tandurane tanggane entek. Dadi problem maneh. Nah iku nafsu. Jadi nek kowe ngomong fa ing kul tamu kalamun ngucap sapa sira, nek kowe takon Pak Yai mau Ghazali niki nafsu niku kados tumpakan. Nafsu ini kan tidak beda dengan kendaraan atau hayawan apa saja. Kalau kendaraan itu artinya hayawan. Hayawan kendaraan ya mobil. Itu tumpaki. Dinaiki wong. Tapi di sini kendaraan itu yang nakal. Artinya kalau itu hayawan itu yang nakal dan yang susah aturannya dan jelek, cenderung jelek wataknya, tidak mudah untuk patuh nurut, mau diarahkan ke sana ke sini, apalagi untuk dicancang, diikat, maunya lari. Nah, bagaimana sekarang karena itu sangat susah seperti itu keadaannya nafsu. Famal khilatu mongko iku apa utawi reka fiha reka fiha ing dalam nafsu hatta tumakinana sehingga ngungangaken apa al khilah ing kita minasing nafsu sehingga kita mampu nggone menghadapi nafsu iku mau falam mongko weruh sapa sira jawabane. Fa'alam mangka weruh sapa sira annaka izine sira fiha dalam nafsu iku sadikun niku wong kang temen. Kowe iku bener apa sing mbok omongno. Jawe Ghazali iku pancen ngono iku nafsu. Wal khilatu utawi reka daya cara-carane. Wal khilatu tadliluha iku ngesoraken nafsu. Kudu nafsu iku mbok sorno terus. Nafsu iku mbok sakit dhuwur mbok sanjung-sanjung mbok kaya mbok manja. Waduh karo hayawan mbok manja. La tanggadul dijami maring den maring ora nurut iki mukane. Wal khilatu takhilah ta'reka iku tadilu iku ngasaraken nafsu hatta tangqada sehingga nurut apa nafsu dijami maring dijam maring den taleni den kendhaleni ya kaya kabeh naleni sapi naleni wedhus apa nalikane kowe korban wedhus mbok gorok bring nika karepe kan bedal melayu karene kudu mbok sarna mbok apa mbok tibakno sakjane ngene lemah terus mbok taleni sikile lha guys men kok nurut temen gak iso berkutik wisan mbok paksa iku berarti. Tapi kok nek kadang iku tak iku tingkatan nek wis ya puncak iku nafsu nek wis panci
Sampai dikongkon kudu ngene, kudu di karepno ngene umpama karo mau wong sing nafsu kudu carane kudu maksane kaya niku wae. Maksane secara dipaksa secara kuat. Nang kene khilah dadi iku cara-carane piye isane kita iku ngongangno nafsu mas yo nafsu iku mau ngikuti kita. Jadi kowe mlayu apa digawa apa dijak mlaku gak gelem. Digluwen ndeng karepe wis mau ngambek ngono wedhus kadang-kadang atau sapi diprok. Di mana kowe wegel cuancangane dibuwopong ngono. Lha ngono lagi nurut wis mesti gelem melak kowe. Lah niku cara maksa terakhir iku ngono, tapi kawitan ya gak ngono mosok kok mbok gendong langsung. Nah, hilal tu tanda gendong terus langsung dia manja. Juga maksa tapi mbok manja akhirnya dadi kowe iku kalah karo memelek mbok manja nafsune kowe akhirnya kalah apa karepe nafsu mbok turuti jenenge. Kaya wong memanjakan hewan dikai mangan nafsu kek mangan ngluwahi panganane bose. Nafsu manganane daging sampai sedina iku 1 kilo 2 kilo wonge sing duwe nafsu mangane ndok. Qala ulama unang dikasih ulama kita radhiyallahu anhum inna ma yudallilun nafsa yang bestine bisa ngino gawe ino an-nafsa ing nafsu wa yaksiru hawa lan mecah hawa ing kesenengane nafsu apa salah satu asya telu boro-boro suci-suci perkara sing iso ngino dadekno ino dadekno nafsu nurut kok kalah artine nek ino dadi kalah di piye wae bicara dipaksa terakhir tanggo cara sing alon-alon mau nah misane nafsu ku mau dadi ino iso mecah ning kesenenge nafsu sing kesenenge nafsu akhire ora dituruti ora iso nuruti lan kesenengane apa sing iso ngono iku mau salah satu asya telu kira-kira suci-suci ahadu ate salah satu asya manusiawati iku nyegah pira-pira syahwat. Iku manusiawati iku nyegah pira-pira kesenengan. Nyegah kesenengan ning. Kowe iku lah senenganmu mangan enak. Senenganmu iku mana akeh. Senenganmu iku turu wis. Senenganmu apa wis pokoke santai-santai rileks, kerja berat iku karepe ya gak gelem nafsu. Pemane kon ibadah sing suwe kan. Nah, iku nafsu. Manusia hatiku nyegah bila-bila kesenangan. Inna ta'abata jangan kesenangan nafsu. Kesenangan nafsu itu mbak cegah. Coba turuti wae mbak eloi agar kesenangan nafsu yang kaya ngene iki mbak turut kudu iku wis nglakoni apa sesuai karo nafsu. Akhirnya gak karo-karoan rusak akhirnya kowe akhirnya kok asale senajan iku asale perkara-perkara sing ora sampai melanggar sing syariat, ninggal sunat tok wae. Ngono ya. Nglakoni ku ya istilahé ora dosa, mubah wae. Suwe-suwe nglakoni wis dilakoni, wong iku makruh wae gak apa-apa. Suwe-suwe dadi wis iku haram lho dilakoni. Terus blendahe nang kono. Tamang nglakoni sebab nafsu mumbar nafsu nglakoni sing mubah sik. Nah, kok sing makruh. Makruh munggah sesuk kulino nglakoni sing sampe teko sing haram iku nafsu nang kono arahe. Wa inna dabat akhirnya dadi kerusakan. Wa inna dabat monggo sak temene tumpakan al haruna kang nakal iku talinu dadi nurut dadi alus. Dadi nurut dadi alus apa adab al harun. Selane kemana lemes apa ada bal harun idza nuqisa min alafiyah lemes jadi lemes idza nuqisa nalikane den kurangi apa min alaf sing pakanane dabane ana mulane nek kapan jadi hayawan niku nek kapan rada giras hayawan niku rada nakal hayawan niku mau giras nakal dadi buas ana hayan buas niku mulane sing giras sing nakal sing cilik karo wong ikut berontak
Iku bisa lemes wong iku karena kegawa makanan. Jadi nafsu iku bisa tambah melonjak iku nek makanane diumbar menungso iku. Mulane mangan wis kudu mangan enak-enakan keseneng nang awake. Terus muncul kesenengan kepinginan-kepinginan liya-liyane sing kegawa sangka nenggone mau sebab apa? Pakanan-pakanan sing meningkat dan apa aneh sing gizi-gizine tambah. Iku hayawan sing nakal iku ya iso dadi asal sing guwiras, asal sing mlayune gak karo-karo angel cekelane. Iku iso dadi lemes, dadi lembek, dadi halus nek kapan dikurangi pakane. Kan dadi loyo. Mulane wong menungso Kanjeng Nabi krana kanggo piye jane nafsu iki mau ora melonjak terus, wong iku sedangkan wong iku mau kepengin nglakoni bangsa macam-macam lah krana gak apa krana supaya ora iso sampai apa iku apa iso terlaksana Kanjeng Nabi ngowahi solusi kon ngurangi mangan yaiku liwat poso. Nafsune wong kepengin nang rabi, wong itu nafsu kepinginan nang rabi. Tapi sementara aja durung oleh pasangan. Tapi nafsu kan ono terus. Pasangane geng oleh secara syar'i. Ngene melonjak terus akhirnya ya nggak pasangan sak tepake. Lho ngono lho. Akhirnya nabrak-nabrak. Nah, itu kan iso carane dikurangi cek nafsune gak meningkat melonjak terus kongkon poso. Waalaikum bil wijak poso iso mutus nafsumu kok jadi lemes kaya hayawan sing bedal sing giras sing angel cekelane ku iso dadi rada lulut rada lemes sebab mbok kurangi mangane. Pepanganan iki hubungan menungso mulane poso iku termasuk wong sing iso kanggo sarana prasarana kanggo ngantisipasi nafsu wong poso iku. Nafsune iku gak liar, nafsune iku cesut kendhalekno. Cek lemes lho gampang nurute. Wasani utek kami pindhe iku hamlul athqalin niku. Iku hamlul athqalin niku nggawa ngemat iku nggawa bot-botan. Rupane bot-bot ibadah hamlul athqal ibadah nggawa bot-botane pira-pira ibadah. Bot-botan itu perkara yang gawe abot sing bebani abot rasane wong ibadah iku ya abot kaya wong kebebanan apa kaya kowe iku nyunggi apa ngono abot niku apa mlane iku kudu kowe iku ngemot iku nanggung yang kusune ngemot nenggone awakmu nafsu mbok moti mbok muati nggo muatan-muatan ibadat supaya alaiha ngasih nafsu. Jadi cek nang kono iku di mati kanggo supaya bisa nurut terus mbok latih mbok paksa terus mbok gawe abot awakmu iku lho mbok gawe abot nglakoni perkara sing abot-abot rupa ibadah. Cek ibadah fardu luwe-luwe sing sunat utawa kaya kowe ibadah apa kaya kowe iku khidmah ro'an apa niku kan bangsa abot. Iku niati iku kanggo nglatih nafsu niku. Mulane kerja-kerja ro'an sing anu bangsa abot-abot kowe ning sing bangsa kerja sing nyino-ino sing ketoke asor-asor kanggo ngesorno nafsu tujuane kanggo ngesorno nafsumu. Nafsumu cek asor, nafsumu iku cek ora sampai giras asalmu iku cek gak mentang-mentang nang kowe. Kowe akhire dikalahno nafsu. Nek kowe iso terlatih ngene iku kowe mesti akhire gampang. Ndak nafsu gak gampang kowe ikut katut karo nafsumu. Fa innal khimara mangko satemene khimar idza urida den idza zida tatkala den tambahi apa fi hamli yang dalam mot-motane khimar manuksani min alabi serta ngurangi min alabi sangking pakanane khimar tadalalam kok dadi asor apa khimar wa kok dalan nurut apa khimar iku biasa ngono. Hayawan niku semakin dimuati nek kanggo hayawan kanggo mot-motan ya biyen unta atau sapi kanggo nyikar atau ngerakal semakin dibebani sing berat. Sementara makanannya rada dikurangi mesti nurut tambah nurut tambah wis wong kan didaya ape berontak lho ngono lho.
Nurut wa ta'ala sing kaping 3 iku isti'anah nyuwun pitulung ora kalah pentingnya iki isti'anah nyuwun pitulung billahi lan Allah azza wa jalla wa tadaru ngakehno donga wiritan sinten ngakeh wa tadaru lan DP mari Allah dikirin Allah ngakeh selawat iki biayune agama lan donga Kanjeng Nabi ngutus donga nek mari salat aja ninggal Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik lho niku iki termasuk isti'anah nyuwun pitulung nang si Allah DP mari Allah biayina kang arep yen nulungi sapa ing sira wa ila lamun ora al isti'anah billah wala makhlasa mengko ora ana nggon ucul iku maujud ora ana nggon iso lepas saka nafsu nek kowe gak iso kowe gak ana hubungan hablum minallah amma tasma'u ana ta ora krungu sapa sira kala Yusuf ing pengucape Nabi Yusuf alaihi salam Nabi Yusuf apa dawuh innan nafsa ketika digodha karo nek gone nika nek gone kerajaan nika inna nafsal amaratu bisu satemene nafsu ku la amaratu ngertine akeh ngajake perintah bisu iklan kaelekan illa ma rahima rabbi kejaba barang rahimah kang melasi ing mas apa rabbi ing pangeran ingsun artine kejaba wong sing iso diwelasi karo Allah ade barang iku perkara wacanan-wacanan donga wiritan sing dadekno sebab wacanan wiritan mau wong sing wiritan wacanan mau iso diwelasi Gusti Allah sehingga ora sampai katute nafsune ora iso mempan aja-ajane nafsu fa idza wadzabta ala hadil umur mutatkalane ngajegaken sapa sira ala hadil umuri salah satu iki pira-pira perkara kang telu nambah ajekno ing qadat mangko nurut lakam maring sira nafsu-nafsumu nurut nafsu baca apa wenteng nglakoni sing abot-abot wis berlatih terus kok al jamu kang nakal mau biidznillah lan idine Allah azza jalla fa ina idzin mongko enten nalikane iki ing qadat lakan nafsu tubadiru ake-ake sapa sira antam lika ing arep yen to nguasani sapa sira nguasani ing nafsu iso nguasani nafsu wadul jimalan naleni dengan daleni sapa ing nafsu wa ta'manalan selamat sentosa sapa sira min syariah sing kaalane nafsu wa in qulta wallahu alam bisawab ya rabbana tarafna bi annana tarafna annana asrafna la asrafna fatub alaina taubat taghsil li hauba ini rawati waghfir li